Ayo mana kucingane sing nomat. Daging empuk. Penting ora apa Iki kucinge sing nom. Nyokot kucingan sih tegas. Banter mana? Sing demung utune moal. Apel. Sahara. Aku sik nomat. Untukku geneman iki mate. Aku tuwek. Apa iki? Yo. Sing gemung tuwek Nomane anu Pak Sampir. Oh iki. Lah iya. Ayo. Mbak JB, untukmu sing genep. Sing genep untune. Lah aku harus pedot. Bakron umurmu piro, Kron? Umurmu wis nampa pedhot untukmu. Ayo wayahe Yo ala, yo gara-gara anakku ngei belungan. Oh, apa wae. Yo. Meong. Yo. Mahesa budaya. Yo. Ayo ger. Sing ngedang wis tuwa ger. Ayo. Sing ngedang wis tuwa ron. Ning untune jangkep. Ayo manwa. Yo. Aduh, yo. Kucinge takut cepat terkena sampil. Wah, kucinge atas man. Tuwa aku sik depan tuku wae. Ya, glundung. Raga tua jiwa muda.
Weh. Aja kejak omonganku, Bro. Ora. Ora. Ngobos. Ayo Rut, bawa Rut. Eka parat Josiro anggung sumbar untukku tak tutupi tanding yudha lan mami sigro waspadakno apa kang kawis tara ya iki kasekten mami mergane leno gawe bantene apa wong tuwek aja kok duduk Tunggu tak tutupi Sopo iki maneh? Rogot wong tapi sing ngengel maneh. Ayo lo masuk. Sing penting SKK yo maneh. Yo iki lo maneh. Yo maneh. Yo. diganggu boneka cantik dari India, boleh dilirik, ndak boleh dibawa. Boneka sayang berbaju biru, boleh disayang, ndak boleh diganggu. Sloku-sloku batok
ketoke ela elo sira manyang solo le oleh payung muna mek jeneng lolok beh wong ngerti ora obeh yen obeh ngedeni bocah yen urip golek duit ayo ya ayo men wasrajine gawe maisa budaya ao ea slow ujung jari balung rani kalopo ten salewo etiku kayung yunas lagamu saya nambahi wangon dasar ayu lentir kuning ora mau kalatiku dadi koming mesema sedine aku wis trimo kana tanggo tombo kangenku rina wengi tansah lewatiku tan bisa lali saya suwe ora gampang bebrayane kudune kaya piye bisane kaya wong kae tembokne aja ngiting kabeh wis ana garise sing nyata ganta jaya milih wong sing samastine bintang kecil di langit yang tinggi amat banyak menghias angkasa aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada kiblate madhep mangilan saka desa Batang Saren gunung kolo katon asri tak sawang kaya sari akeh wong padha ngombar rasa tuwa padha ngobrol asmara ngobrol janji-janjine janji palsu ngobrol janji nganti lali anakku tuh Bapak Samir matur nuwun rawuhipun. Ayo kene yo lo.
Ger sira padha tangiya maesa budaya. Ayo sing durung tepang uga ditepangke. Sing durung kenal uga dikenalke sapa ta iki sing dalu mriku rawuh wonten dalu mriku kepon. Mahesa budaya kang mijil saking leladan Kalikrawa Sembung Matwa. Ayo panoe. Jos. Kaya mangkene ya Matwa. Jebul kaya mangkene. Saya suwe saya regeg lan uga gayeng Matwa. Bok. Sing gendang menari jombor. Ya, weh, pokoke luar biasa.